Rahayu. Para pemirsa Raket Prasojo TV channel yang kami hormati, selamat berjumpa kembali dalam kegiatan Yayasan Raket Prasojo, Lembaga Pengkajian, Pelestarian, dan Pengembangan Budaya Nusantara. Nah, para pemirsa, Raket Prasojo barusan kehilangan salah satu sesepuh yang sudah bergabung ke Raket Prasojo itu lebih dari 20 tahun. Beliaunya bergabung ketika masih jadi pamong desa sampai kemarin meninggal hari Jumat nggih. Sabtu. Sabtu pagi. Nggih, meninggalnya Sabtu pagi. Jumat malam jam, kalau nggak salah, sekitar jam 10 malam ya. Mbah, namanya Mbah Ginorowedi. Mbah Ginorowedi ini gabung di organisasi Rakyat Prasojo sudah cukup lama. Termasuk beliaunya merupakan salah satu anggota tim yang saya bentuk, yaitu tim ritual kebangkitan Nusantara, Sabdo Palon Nagih Janji. Mbah Gino ini pernah menemani saya ritual sampai ke timur tuh, sampai ke Sumbawa. Sumbawa, Lombok, Bali. Terus ke barat pernah menemani saya sampai ke Palembang, ke pesariannya Aryo Damar. Kalau yang di Malang ini, wah, luar biasa, Mbak Gino menemani saya mulai dari ini, salah satu saksi hidupnya nih, Pak Puji Pandi ini. Nemani saya ke puncak Gunung Wilis, ya, ke Alas Purwo, dan banyak tempat yang tidak mungkin saya sebutkan satu persatu. Nah, karena kita kehilangan sesepuh, kita akan melakukan doa Jawa. Nah, dalam tradisi Jawa, ketika ada keluarga kita yang meninggal, ini diadakan namanya pembacaan tembang mocopat, namanya tembang serat atau kidung asmaralaya. Sehingga dalam ajaran Jawa itu ada asmaragama, ada asmaralaya. Kalau asmaragama itu adalah asmara ya asmara, karena sekarang asmara juga sudah menjadi bahasa Indonesia. Gama itu aturan. Kalau asmaragama adalah aturan bermain asmara untuk mendapatkan keturunan yang lebih baik. Ini adalah asmaragama ini aturan bermain asmara yang dipakai oleh para raja. Karena itu tidak heran putra-putra raja itu selalu kalau lahir itu ya, kalau perempuan ya cantik, ya, kalau laki-laki ya ganteng, cerdas, siap untuk menempati posisi-posisi di kerajaan. Tetapi ada juga putra raja yang mohon maaf cacat, bodoh, yang raja dengan istrinya istri selir biasanya, yang ketika melakukan hubungan asmara tidak memakai aturan asmaragama. Nah, setelah itu ada asmaralaya. Asmara ya asmara, cinta kasih, tresno asih, welas asih. Laya, loyo, ini adalah kematian. Jadi kalau dalam tradisi Jawa itu adalah lelayu, layak, bukan takziah. Kalau takziah ini bahasa Arab. Laya ini asli bahasa Jawa kuno malah. Laya, layu, layon, layat. Nah, tembang Kidung Asmaralaya di channel YouTube Raket Prasojo sudah kita tampilkan penuh. Ada kurang lebih 5 pupuh. Kita harapkan masyarakat mulai memahami dan kembali ke tradisi Jawa yang asli. Karena Tradisi Asmaralaya ini ketika ada keluarga kita yang meninggal, ini kira-kira mulai berapa puluh tahun yang lalu, tradisi ini dialkulturasi oleh para ulama-ulama Islam, terutama yang ada di Jawa Timur, terutama ulama-ulama Nahdlatul Ulama. Yang dulunya tradisi Jawa, mulai dari geblake atau tumpeng pungkur sampai 7 hari, terus nanti 40 hari, 100 hari, pendak siji, pendak loro, sewune, jadi 8 kali wilujengan. Ini adalah asli tradisi Jawa dan isinya adalah Kidung Asmaralaya. Tetapi oleh para ulama di Jawa Timur, khususnya ulama Nahdlatul Ulama, tradisi ini yang dulu isinya serat Kidung Asmaralaya diganti dengan tahlil dan yasin. Dan ini asli tradisi Jawa, terus diganti dengan isinya tahlil dan yasin. Sehingga tradisi yasinan tahlil yang ada di Jawa Timur ini di Arab tidak ada. Jangankan di Arab, di Jawa Timur ini saja yang bukan Nahdlatul Ulama nggak mau melakukan tradisi tahlil yasin karena itu memang akulturasi dengan tradisi Jawa, bukan murni tradisi Islam. Orang Muhammadiyah nggak mau, kelompok-kelompok Islam lain juga nggak mau gitu loh. Jadi isinya adalah ini dulunya murni tradisi Jawa. Dalam serat Kidung Asmaralaya ini ada apa? Ada Megatro, ada Durmo dan lain-lain sebagainya. Di sini kita tidak akan menampilkan itu karena di channel kita sudah ada. Nah, kita akan mencoba kondo takon sebelum nanti kita tutup dengan ritual penyempurnaan sukma. Penyempurnaan sukma dari sukma sejati ini Ginorowedi. Sehingga ini ubur ampe yang seadanya. Karena kita mencoba mengembalikan tradisi Jawa kuno, sementara kadang-kadang masyarakat kita belum siap. Jadi kalau pemirsa ingin ubur ampe yang benar-benar tradisi asli, ini seharusnya ada bunga setaman. Oh, ini bunga setaman. Setelah itu ada bunga telon, kembang telon. Setelah itu ada bubur poncowarno. Bubur poncowarno ini simbolis turu papat limo pancer. Setelah itu ada bubur sengkolo. Simbolnya perjalanan hidup manusia. Mulai tes abang saka biang, tes putih saka bopo, nganti tumengkaning praloyo. Setelah itu ada tepung beras kuning. Nah, ini adanya beras kuning. Dalam tradisi Jawa, beras kuning ini biasanya ditambah dengan suruh, ini ketika layonnya masih ada. Nah, layonnya ketika sudah tidak ada, ini seharusnya tepung beras kuning. Nah, karena ini tadi mendadak, ya udah seadanya. Beras campur kunir selesai. Ya. Misalnya karena di dalam tradisi Jawa itu tidak ada sesuatu yang kaku. Dalam tradisi Jawa tidak ada istilah salah dan benar. Yang ada adalah pantas lan ora pantas. Yang ada adalah rua bineda. Sesuatu yang berbeda belum tentu salah. Terus setelah itu ada daun pandan dari 5 tempat. Terus ada kendi ya, yang berisi airnya tuh air degan. Bahkan layon ini setelah dimandiin, dalam tradisi Jawa itu setelah dimandiin layon itu dimandikan dengan air degan untuk mensucikan supaya tidak ada bakteri, atau kalau dalam bahasa Jawanya ora ono sawane. Karena ketika orang meninggal itu memang ada sawan, sawan itu bakteri. Itulah dalam ajaran Jawa itu ketika orang itu setelah layat, ini biasanya tidak boleh langsung gendong anak kecil. Ditakutkan sawannya nanti ke anak kecil. Biasanya biasanya setelah kita layat itu harus kita mandi bersih atau datang itu ke pawonan dulu satu mandi bersih untuk menghilangkan sawan. Nah, ini supaya terjadi kondo takon, para pemirsa silakan kondo takon di kolom komentar yang ada di sini pun kita persilahkan kondo takon. Siapa dulu yang mau mulai ini? Monggo. Oh, Mas Munadi, monggo. Nggih, matur suwun wekdal kang dipun paringi dhateng kula. Ing mriki kula badhe namung cerita. Iya. Kula ping kalih niki. Lek tiyang Jawi kedahe semerap sing sedo. Pun enten pundi? Niki tiyang Glagarung. Kula singen. Pak Rustam, Pak Juremi, kula Cak Nardi, kirangan sing kalih niku tiyang Glagarung mboten patek kenal kula. Lah niku semerap sedaya, namung Cak Nardi sing mboten semerap. Lek tiyang Jawa ndongaaken kedahe semerap. Sing sedo niku. Pas niku nggih tiyang 6 niku wau sing mboten semerap namung tiyang setunggal. Iya. Niku kedahe pun kowar-kowar kula singen niku. Ayo tah ritual Jawa kangge kematian. Mbok menawi enten tambahan monggo. Sebabe sing sedo niku lek ragane enten kuburan. Lah sukma nyawa niku enten pundi kanten ngoten ta. Mosok enten kuburan pisan, berarti urip. Tasih ambekan. Jadi namung kelangan tiyang sedaya namung kelangan ambekan. Mboten kelangan napa-napa. Ambekane pun mboten enten, berarti sedo. Nggih, sampun Mas Mariadi. Nggih, matur nuwun, nggih matur nuwun Mas Mariadi. Ada lagi yang mau kondo takon? Tadi Mas Mariadi cerita atau kondo. Nah, karena kalau kondo itu kan nggak perlu saya jawab. Tetapi akan saya semakin untuk menjelaskan bahwasanya kata kuburan itu bukan bahasa Jawa. Kuburan itu bahasa Arab. Kita sebagai orang Jawa kalau kita punya bahasa sendiri kenapa harus kita pakai bahasa orang lain? Kita harus paham kuburan itu bahasa Arab. Makam itu juga bahasa Arab. Bosone Jawa napa? Bosone Jawa niku pesarean, pasarean, pasetran. Ya. Napa malih Pak Parno? Nun? Sentono apa niku? Nek Sentono niku dulur. Dulur Sentono niku. Nah. Ya basa Jawane niku pesarean. Pasarean, pasetran. Mlakno pamuragan. Napa niku Durga niku ratune Setra Gandamayit. Soale setra niku basa Jawa nek basane Arab kuburan, mesti ganda mayit. Pasetran. Nggih. Nggih. Sehingga sehingga di dalam budaya Jawa atau di dalam ajaran Jawa itu ketika ada keluarga kita yang meninggal, ya. Ini energi atau hidup atau urip itu langgeng, kekal. Wong Jawa ngarani urip iku langgeng, sing ora langgeng nu ragane dhewe. Sehingga ketika nanti raga ini sudah tidak bisa dipakai, istilah kurungane manuk iki jebol, yo kudu disampurnakne. Sehingga di dalam ajaran Jawa, ketika kurungane manuk jebol, kurungan manuk itu raga kita, manuk itu hidup kita atau energi kita. Ketika kurungane manuk jebol, ya energi kita terbang. Kemana? Karena itulah di dalam ajaran Jawa, ketika kita masih hidup, kita seharusnya belajar tentang ilmu ngelakoni mati sakjroning urip. Supaya nanti ketika raga kita sudah tidak bisa dipakai, kita sudah tahu mau kemana hidup kita. Karena kehidupan kita sudah selesai. Raga kita sudah selesai. Konsep ajaran Jawa ini selaras dengan sains dan teknologi. Sains dan teknologi mengatakan apa? Energi itu kekal. Yang tidak kekal material kita. Sehingga kalau di dalam ajaran Jawa itu seharusnya apa? Raga ini disampurnani. Yang ajaran Jawa memahami betul bahwasanya dalam tubuh manusia itu ada anasir air, api, udara, dan angin. Ini harus disampurnani. Sehingga ada juga ilmu namanya sampurnaning urip lan pati. Mudah-mudahan alam semesta berkehendak, kita akan membuka nanti pada season lain tentang ajaran nglakoni mati sakjroning urip. Untuk saat ini kita masih fokus tentang bagaimana kita ingin ritual penyempurnaan sukma sejati ini Mbah Gino Rowedi. Jadi bagi para pemirsa yang ingin tahu betul tentang uborampe ritual penyempurnaan sukma, di dalam video kita sudah banyak sebenarnya, karena kemarin kita pernah melakukan ritual penyempurnaan sukma itu di Kediri, bahkan di Aceh ya. Memang kita saat ini prihatin ya, banyak orang Jawa yang sudah mulai tidak ngerti Jawa ya. Ini kemarin kita terakhir dihubungi dari saudara kita dari Jepara yang ingin melakukan penyempurnaan sukma juga. Jadi uborampe ritual penyempurnaan sukma yang pertama bubur Poncowarno. Ini penggambaran sedulur papat limo pancer. Sedulur papat limo pancer manusia itu ada tiga hal. Yang pertama sedulur papat yang berbentuk material. Material itu apa saja? Air, api, tanah, dan udara. Terus sedulur papat yang berbentuk imaterial. Kakang kawah diare getilan tali puser. Yang ketiga adalah sedulur papat limo pancer yang non material, yaitu lodro, angkoro, sukardo, lan nimpuno. Ini digambarkan bubur Poncowarno. Yang kedua bubur sengkolo, penggambaran sangkan paraning dumadi. Ada kembang setaman, kembang telon, burung perkutut minimal 5, tepung beras kuning, dupa, cok bakal kering, cok bakal basah, kendi berisi air, ya, daun pandan dari 5 tempat. Nah, dari uborampe ini ada yang ditanyakan? Napa pun ngerti kabeh dadi ora perlu takok soalnya wis ngerti. Malah blas. Lah nek blas kok ora gelem takon ngoten lho. Ya. Lek dijelasaken sedaya. Lah nggih jenengan tangklet, sing jenengan gak ero ki sing endi ngoten lho. Niku wae lak pun dijelasaken. Dadi sing kekirangane napa wae. Sing mboten ngerti napa jenengan tangklet. Nggih kula tak tanglet. Nggih, monggo. Dulur papat lima pancer. Sing ditangletke pripun? Nah ini kula. Lah nggih. Sedulur papat wae kan pun kula aturke, enten 3 werna. Sing material niku anase lemah banyu geni angin. Nggih. Sing imaterial niku kakang kawah diarani getilan tali puser. Non material niku lodro angkara sukardo nimpuno. Sing ditangletke pripun? Material niku wujud, Pak. Material niku nggih material niku wujud, material niku nggih material. Nek jenengan tuku material nggih material ngoten niku. Ngoten. Kanggene napa wae. Wujud nggih. Non material. Semi non wujud itu tidak wujud. Nek semi material niku ya semi. Manipun kakang kawah niku bayi ajeng lahir kan metu kakang kawah. Manipun kan ilang kakang kawah niku. Lajeng ari-ari niku dipendem selapan dina nggih ilang. Lah diarani semi material. Nggih. Iya. Berarti wujud yang Wujude ning sauntara. Tapi nek lemah banyu geni angin kan cetha nggih. Wujude raga jenengan. Material. Karena raga kita itu kan memang dari niku lemah banyu geni angin. Nek non material itu tidak wujud. Nek Jawa niku nglakoni apa wae kudu ngerti karepe. Aja rubuh-rubuh gedang. Kados wau kan rubuh-rubuh gedang, sing didongakne ya ora ngerti karepe, sing ndongakne ya ora ngerti karepe. Tapi kanggo kerukunan masyarakat ya bene. Kelemahane bangsane dhewe ngeten iki. Dijak rubuh-rubuh gedang malah gelem, ning dijak sing bener-bener ngerti malah bingung. Kados wau jenengan kan ora ngerti karepe, yakin kethokan driji kula nek ora ngerti karepe jenengan wau. Jenengan donga ya ora ngerti karepe, Mbah Gino yakin yo gak ngerti karepe. Ning malah do gelem. Niki sing enek kudu dijelaske, kudu ngerti, malah wong-wong ora gelem kan nggih lucu ngoten lho. Kula badhe tanglet sakniki nggih. Sing isine niku kula badhe tanglet nafsu petang perkara. Nafsu lho nggih niki. Supiah, aluamah, mutmainah, amarah. Menungso niku kan kedunungan nafsu sekawan perkawis menika wonten sing nafsu iri hati, jrengki, srei, jahil, metakil. Nggih. Wonten sing loman, nggih. Wonten sing gese petang perkara niku wau kan macem-macem Pak jurusane. Wonten sing nesuan, nggih. Wonten sing geleman, wonten sing dana weweh. Dados setunggal-tunggalipun menika panjenengan jlentrehaken. Sing supiyah niku dos pundi, aluamah niku dos pundi, amarah niku dos pundi. Ngaten dados kersanipun semerep ngaten. Dados niku istilahé terose menungso menika napa niku kepanjingan napa iblis nggih. Menungso nggih kagungan sedaya sekawan niku wau nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih. Ngeten nun sewu. Sakjane niki napa beda tema jane nek kan jelaske kita mau kan temane awake dhewe niki ajeng rituali Mbah Gino. Nggih. Nah, lah kenging napa kok ngomongke sedulur papat? Ning mboten kula omongke rinci. Soale niki mangke kan ugi nyampurnakne sedulur papat lima pancere Mbah Gino. Nggih. Nah, pertanyaan jenengan kula jawab sederhana mawon, ora kula jawab rinci. Soale mungkin malah nyebal saking tema ngeten lho. Nah. Napa niku sedulur papat ingkang naminipun aluamah, amarah, supiyah, mutmainah niku asline ajaran Jawa sing diharapke kali Rangga Warsita. Jawane sing asli niku wau Lodra, Angkara, Sukardo, Nimpuno. Niki ajaran Jawa teng Arab mboten enten. Nah, kalian Rangga Warsita niki diarabke. Dadi napa? Amarah, nggih. Aluamah, supiyah riyin, supiyah mutmainah niki basa Arab. Ning asline ajaran niki teng Arab mboten enten ngeten lho. Lah, mlakno nun sewu teng Raket Prasaja niki lembaga pengkajian. Kita kaji, kita pilah sing Jawa tenan sing endi, sing Arab sing endi, sing campur aduk sing endi. Soale napa? Nek soto enak dicampur soto enak malah mendemi. Kalau mboten, kita tidak ingin bangsa ini bangsa sing mendem. Soale nyampur aduk antarane soto enak kali soto enak. Niki kabeh do ngrokok rak pirsa to. Soto enak campur soto enak. Masuk padha enake ya mendemi. Bangsane dhewe sakniki lagi do mendem niku wau. Soale dicampur aduk antara soto enak kali soto enak ngoten lho. Nah niki kembali ke niki terus ritual niki mangke nun sewu ndongakne nyurung supaya sedulur papat Mbah Gino niku sampurna. Lah sukma sejatine Mbah Gino supaya neruske laku. Ora ngenteni ragane nang pesarean. Ngoten lho. Tujuane niku. Amargi napa teng ajaran Jawa? Ketika Gunawan Wibisono mau masuk surga, ndak bisa. Kita sambil belajar dan kita jelaskan berkali-kali, surga ini bahasa Jawa. Di dalam ajaran Arab, di ajaran Israel, dalam ajaran Yahudi tidak ada kata surga. Sehingga bagi orang yang selama ini meyakini ajaran Arab, ajaran Israel, ajaran Yahudi kok mengharapkan surga, ini sesuatu yang salah alamat. Wong Anda meyakini ajaran Arab, ajaran Israel, ajaran Yahudi kok kepingin masuk surga, salah alamat. Karena surga itu adanya cuma di ajaran Jawa. Di ajaran Arab adanya itu adalah jannah, di ajaran Israel adanya adalah Eden. Jannah dan Eden itu artinya taman. Sementara surga itu bukan taman. Ini harus kita paham. Kembali ke cerita Gunawan Wibisono. Gunawan Wibisono itu Rojo Gung Binatoro, raja di Senggilopuro. Singgilopuro. Singgilopuro itu adalah dulunya kerajaan Ngalengkodirojo. Bicara dono weweh, bicara amal, harta benda. Gunawan Wibisono ini wong seorang raja. Dono weweh banyak. Dia banyak menyantuni rakyat-rakyat yang miskin, ya. Bicara ajaran-ajaran kebaikan. Gunawan Wibisono itu tangan kanannya Sri Rama. Sri Rama itu pembawa ajaran kebaikan. Ya. Tetapi Gunawan Wibisono ini ketika mau masuk surga ndak bisa. Karena sedulur papate belum disampurnake. Jadi kita semua kalau ingin masuk surga, sedulur papate iki kudu disampurnake dhisik. Sedulur papat sing material, non semi material dan non material apa harus disampurnake, ngoten ya. Nah niki pun jelas dereng, napa ada yang perlu ditanyakan lagi sebelum kita mulai ritualnya? Nggih. Terima kasih atas waktunya. Saya mau tanya mungkin cuma satu hal saja. Yeah. Yang telah dikatakan oleh Pak Trimo tadi, siapa itu? Wibisono. Yeah. Ini sebenarnya orang ini amat baik, perilakunya memang baik. Yeah. Tapi ternyata setelah mati tidak bisa masuk surga. Yeah. Kenapa? Menurut yang pernah saya ketahui, ketika waktu itu saya melihat apa ini pagelaran wayang kulit, yeah. Di situ kok ada yang menolong. Yang menolong justru orang dari bumi. Artinya orang masih hidup, yang namanya Begawan Kesawa Sidi. Ternyata itu menurut gambarnya Begawan Kesawa Sidi itu apa ini? Kresno, Raja Ndorowati. Dan selanjutnya saya nggak tahu, saya pulang entah itu ketemu surga atau enggak, saya enggak pernah tahu. Nggih, matur nuwun Pak Parno. Cuma ini yang saya tanyakan, terima kasih Pak. Nggih, nuwun. Mas Waji mau tanya, Pak Aji monggo. Wis dipancing kali Mas Puji. Nuwun. Kan sing takon berarti wong kene pinter kabeh iki sing melok rekaman iki. Nggih. Nggih, ke Pak Parno, nggih. Matur nuwun Pak Parno pertanyaannya, nggih. Gunawan Wibisono itu orang baik. Dia selalu membela kebaikan, walaupun harus bermusuhan dengan kakak kandungnya sendiri, Dasamuka. Dia orang baik. Amalnya banyak, dia raja kok. Dia memberikan kemakmuran pada rakyatnya. Ya. Sementara kalau ajaran lain kan mengatakan pokoknya kamu beramal nanti masuk surga kan gitu ya. Walaupun sebenarnya mereka salah alamat gitu loh. Karena di dalam ajaran Arab, ajaran Israel dan Yahudi nggak ada surga. Wong surga itu bahasa Jawa. Dan untuk masuk surga itu tidak serta-merta orang yang amalnya baik, orang baik itu jadi bisa masuk surga. Tetapi memang amal baik, perbuatan baik tetap ini menjadi modal masuk surga. Karena ngunduh wong pakarti. Nah, kenapa kok nggak bisa masuk surga? Karena tadi Gunawan Wibisono harus menyempurnakan sedulur papatnya dulu. Nah, siapa yang menyempurnakan? Tetap Gunawan Wibisono, tapi dituntun oleh Begawan Kesawa Widi. Sehingga ketika saya dimintai tolong oleh banyak orang untuk ritual penyempurnaan sukma dari orang tuanya yang meninggal atau anaknya yang meninggal, saya mengatakan yang menyempurnakan ini tetap jenengan-jenengan. Seperti kemarin Mbak Nuryati, putrinya Mbak Gino ini, tanya tentang tadi saya jawab, loh nanti yang ritual siapa? Yon jenengan. 5 orang. 5 orang yang dulu merupakan orang dekatnya Mbak Gino. Saya hanya nuntun saja. Ada ritualnya penyempurnaan sukma dengan doa-doa, dengan ritual tertentu dan pelepasan burung perkutut. Di mana? Di pesarean. Pesareannya Mbah Gino, supaya sukma sejatine Mbah Gino tidak menjadi penghuni pesarean, tidak nunggu raga di pesarean tadi, supaya neruske laku. Nah, raganya biar terurai. Yang tanah kembali ke tanah, air kembali ke air, angin kembali ke angin, api kembali ke api. Dari kembali ke alam semesta itulah tadi akhirnya akan dikonsumsi oleh manusia berikutnya. Dan kita semua paham terjadinya kita semua karena dari ovum dan ovum dan sperma orang tua kita. Sehingga ini ajaran Jawa yang masuk akal, gitu loh. Nah, sekarang ajaran Jawa itu kok syaratnya kan harus terming nalar, masuk akal, kasunyatan, ilmiah akademis, 3 harus sesuai dengan serat teles. Serat teles. Serat teles. Bukan kitab teles, karena kitab itu bahasa Arab. Nggih. Mohon sakniki ya pun nek pun paham niki kita lanjutke sampun monggo ritualipun. Monggo kita wiwiti. Ong wilahing sekar bawana langgeng. Ong wilahing sekar bawana langgeng. Ong wilahing mastuti sekar bawana langgeng. Duh para leluhur kawula, duh para punden kawula. Rahayu, rahayu sagung dumadi. Duh para sukma suci, duh semua luhur. Rahayu, rahayu sagung dumadi. Duh sukma klambrangan sapa gasaan. Rahayu, rahayu sagung dumadi. Duh nini danyang kaki danyang kang barusa mengkoni desa Jambuwer ngriki. Rahayu, rahayu sagung dumadi. Duh nini danyang kaki danyang kang barusa mengkoni desa Jambuwer ngriki. Rahayu sagung dumadi. Mliginipun kagem sukma sejatine Kinarawedi. Rahayu, rahayu sagung dumadi. Duh nini semara bumi kaki semara bumi. Duh ibu pertiwi bapa angkasa. Rahayu, rahayu sagung dumadi. Kawula segah gandha arum pingin mujudaken raos panuwun pakurmatan kula dhateng para luhur para pundhen kawula sedaya. Mliginipun sukma sejatine Kinarawedi. Kawula segah gandha arum pingin mujudaken raos panuwun pangurmatan kula dhateng para luhur para pundhen kawula sedaya. Kawula segah gandha arum pingin mujudaken panuwun pangabektanan panembah kula dumateng Gusti Yang Sukma Kawekas. Namung dumateng Gusti Yang Sukma Kawekas kula ngabekti lan manembah. Namung dumateng Gusti Yang Sukma Kawekas kula nyuwun panuntun sabda. Nyuwun pituduh tindak tanduk kawula, pangucap kawula lan pamikir kawula. Duh Gusti Yang Sukma Kawekas. Kula nyuwun kanugrahanipun Gusti, dipalipun Gusti, pakartipun Gusti. Kagem para luhur lan para pundhen kawula sedaya ing Jambuwer mriki mliginipun sukma sejatine Kinarawedi. Menawi dereng dados sukma suci njenengan dadosaken sukma ingkang suci. Menawi dereng dados sukma luhur njenengan dadosaken sukma ingkang luhur. Menawi dereng dados sukma sampurna njenengan paringi kasampurnan. Duh sedulur papat lima pancere Kinarawedi. Ewang-ewang ana apa kang dadi sedyane Kinarawedi? Neruske lakune. Neruske lampahi manjing ing kasuwargane Gusti. Manunggal mring Gusti Yang Sukma Kawekas. Duh sukma sejatine Kinarawedi. Rilakno papanira, rilakno bale wismaira, rilakno anak putunira. Aja sira ringa-ringa neruske lakunira ninggalke bale wisma lan anak putunira. Duh sukma sejatine Kinarawedi. Rilakno raganira ing pesarean. Aja sira tunggoni raganira ing pesarean. Raganira wis ora kena kanggo gawe. Duh sukma sejatine Kinarawedi. Rilakno raganira. Rilakno sedulur papatira. Sing saka banyu bali nang banyu. Sing saka geni bali nang geni. Sing saka lemah bali nang lemah. Sing sesaka angin bali nang angin. Sang sukma sejati, sang cahya Kinarawedi. Terusno lakunira, terusno lampahira. Manunggal mring Gusti Yang Sukma Kawekas, manunggal ing jagat raya, manjing ing kasuwargane Gusti. Duh sukma sejatine Kinarawedi. Manunggala mring Gusti Yang Sukma Kawekas. Duh sukma sejatine Kinarawedi. Manunggala mring Gusti Yang Sukma Kawekas. Rilakno raganira, rilakno anak putunira. Duh sukma sejatine Kinarawedi. Apa kang dadi sedyanira manunggal mring Gusti Yang Sukma Kawekas tansah kasembadan. Yen ana rubeda sukerta sengkala memala anggonira neruske laku. Kasingkirke dening Gusti Yang Sukma Kawekas. Hong wilahing sekar bono langgeng. Yo Maraja Jaramaya. Yo Marani Niramaya. Yo Silapa Palasya. Yo Midara Radamiya. Yo Midasa Sadamiya. Yo Dayuda Dayudaya. Yo Siyasa Caya Siya. Yo Sihama Maha Siya. Duh Gusti ingkang kawitanan ingkang pungkasan. Duh Gusti ingkang wenang paring pitedah. Duh Gusti ingkang merbawani lan dados sekaring jagat. Duh Gusti ingkang tansah gesang tan kena ing sirna. Duh Gusti raja rajaning bawana. Menawi wonten pagebluk mugi panjenengan dadosaken luruh. Wekdal luwih mugi panjenengan paringi wareg. Menawi kirang mugi panjenengan cekapi. Menawi wonten kasangsahan mugi panjenengan icali nelangsanipun. Menawi wonten mengsah mugi panjenengan dadosaken lulut. Menawi wonten raos candala mugi panjenengan dadosaken welas asih. Menawi wonten ama mugi panjenengan icali lelaranipun. Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula ngabekti lan manembah. Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula nyuwun panuntun sabda. Pitedahi tindak tantulan pangucap kawula. Duh Gusti mugi panjenengan jangkung sedya kawula. Sedya kawula nguntapaken sukma sejatine Ginara Wedi. Supados mancing ing kasuwargane Gusti. Manunggal mring Gusti Yang Sukma Kawekas. Anak turunipun tansah jinangkung dening Gusti Yang Sukma Kawekas. Hong wilahing sekar bono langgeng. Sampun cekap. Nah, para pemirsa, demikian tadi sedikit penjelasan tentang ritual penyempurnaan sukma, dan kita tutup dengan ritual penyempurnaan sukma dan doa Jawa. Mudah-mudahan apa yang kita kehendaki bersama, kita mendoakan sukma sejatine Ginara Wedi supaya tidak ragu-ragu untuk meninggalkan rumahnya, meninggalkan anak cucunya, meninggalkan raganya yang di pesarean untuk terus melanjutkan perjalanannya, menyatu ke alam semesta. Dan kita semua yang ditinggalkan selalu mendapatkan anugerah semesta. Bila mana ada kata-kata kami yang kurang berkenan, kami mohon maaf. Bila mana ada tata krama kami yang kurang memadai, kami mohon dimaklumi. Terima kasih, sampai jumpa di kegiatan kita lainnya. Rahayu. Niki anu.